Subrata arep disenengi Suminten. Oh, Suminten din. Cerawak Suminten iki. Ya. Basa ngoten. Oh, rasa. Ayo Den Mas. Anak warok. Anak warok. Piye? Warok iki ngerti kowe nek ning Brengarjo tikus gedhe kira tikus warok. Kae wirok, kae ora warok. Wirok iki sinetron Wirok Sableng kuwi oh. Wira. Wira Sableng. Ayo kowe njaluk pira ngono wae. Gampang kok. Ya, Suminten karo Den Mas Subrata. Basa ning basane basa kasar wong Jawa Timur. Ya. Turuk. Kowe bengok Den Mas ngono terus sesek. Ya. Telaku mau ndi? Ayo. Den Mas. Tok.